cocok tengah di sinten tumbas sepet sinten tumbas sepet di anyam ngantin rimet minggu kemul yo anget mbak ayu ni manis banget nasi tutul cepet nasi tutul cepet kok kuwi jelo jelo towo aduh kono ojo nyedai aku masih toto salah masih toto salah polisi orang larang podo-podo wong dagang ojo nesu karo aku salah sepet salah sepet salah sepet salah sepet padang rem
Hadi, Hadi, kok ora wedi? Apakah aku kurang wedi? Come on.
kantor kudu paling esok. Diperintah seharusnya mantuk, ora beda karo munyuk. De iya lopot engak ria lopot lana sebe oreng tak andi mon ngelaben dengi oh sengsara nenen lei banyak tengkana. Serengenge neng Bogor, neng Bogor. Milih bojo kowe milih sing piye? Sing menor, sing menor. Setar opo kowe milih sing menor? Yen sing menor ora mboseni. Ono sapi semaput neng Ayodya. Oh iya, oh iya. Milih klambi sing ciut po sing ombo sedengan, sedengan. Sebab opo ora milih sing ombo yen kepaksa ya ora opo. Jaman iki ongko songo dadi siji. Jaman iki akeh banget wong ngapusi. Sing waspada sing pas foto jangan dimengko aku injur kelo. Thank you.
iki muda mudi ora wedi yen padha gawe janji wis dilarang orang buku malah nantang nglimpek ke bapak ibu apa Oh,
Coba mikir ke sing sedih.